Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin tsumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetono sapa Allah taala al hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manungsa minal nutfati saking mani. Moto ini lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetono sapa Allah taala al mayyita ing barang sing mati. Anut fata tegese misale nyiptakno mani utawa sperma wal bedo talendok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa taala al-ardha ing bumi. Oleh urip binabati lan anane tanduran badha mautiha sause keringe utawa matine arep. Ayya basiha to yubsiha sami tegese sause keringe arep. Wa kadzalika wakal qudra lan ikhrat wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip saka mati saka urip. Ai dikhraju tegese kemampuan ngetokno barang urip saka mati lan sawise itu khrajuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bina iklan kabangun lawan dibina oleh fa'il maring fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan tin mabnana maf'ul wa kadzalika napa tukhrajun. Sami-sami qiraah. Wa min ayati lan iku setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah utawi an khalaqakum min turabin. Ayatihi ta'ala tegese ayat Allah taala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrat Allah taala. Rupane an khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah taala kok ing sira kabeh min turabin saking lemah. Maknane sing sangka lemah kumiku aslukum an khalaqakum khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basyarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walahmin lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Tantasyuruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah taala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah taala lakum maring sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking nggih materi utawa jenis sira kabeh. Mengki kula terangno azwajan ing pira-pira bojo utawa pira-pira pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa Sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekerine pira-pira wedok minu tofu ijali saking manine pira-pira wong lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh hak nisa. Wajah lan gawe sapa taala binakum antarané sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Warahmatan lan rasa saake. Inna fi dzalika satamna ing dalem mengkono-mengkono kabeh ilmu mazkuri tegese barang kang disebut kabeh la ayat nyektine dadi ayat di kaumin kedhe kaum li kaum yatafakkarun kedhe kaum yatafakkaruna kang gelem mikir sapa kaum fi sunnillahi taala ing dalem ciptaane Allah taala. Wa min ayati lan setengah sange tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati te gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waqtilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh. Lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ana semoco wa ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan ya kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ana sing min bayatin yaiku putih, wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Tawa antum halete sira kabeh ku aula durajulin wa anake wong lanang wahidin kang siji wa mraatin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satamna ing dalam mengkono-mengkono kabeh la ayat yektene pira-pira ayat dalalatin kang nunjukno ala kudrati ta'ala tegese
nunjukno kudrat wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak dunya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh. Bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasroe napa lam napa lil alimin sami-sami qiraah. Lil alimin kalian lil alamin. Manane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira akal. Wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu. Wa min ayati lan setengah saking ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ning dalem wektu bengi wa nahari lan ing dalem wektu dina. Kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah. Kowe karep turu lan Allah ora kersane ora iso rohatan krana dadi istirahat lakum kedue sira kabeh. Wabti hukum lan oleh golek sira kabeh bin nahari ing dalem wektu dina kowe golek min fadlihi anugerah Allah. Tasarruf hukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf ku manane gonta-ganti aktivitas itu jenenge tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Mulane diarani ilmu sharaf kok wazane digonta napa ganti. Wa tasrif riyah manane angin silih berganti teko jenenge tasrif. Tasarruf hukum tegese napa ya? Menurut iki kuno manane tasarruf kok aktivitas sira kabeh kita labil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Yaiku ya kira dadi iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satana ing dalam kono-kono kabeh ayat nek dadi ayat kaum iki kaum yang kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadaburen to sama atadaburen lan krungu sing gelem angen-angen wa ibaren lan krungu sing gelem iktibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayat Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kumi sira kabeh. Ira atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa. Sangka kata ara yuri iraan iki terus di masdarno dadi mutada muakhir. Utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat. Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir, misale lil musafiri kedhe sing lunga minaswa iki sing boro-boro bledek. Tapi waktu makanan Allah yang marai ngekei harapan. Misalnya lil mukimi kedhe wong sing mukim, filmat lil mukimi kedhe wong sing omah ngekei harapan filmatore ing dalem turune udan. Wa yunazzilu lan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu. Fayu fi mongko iso nguripno sapa Allah iklan ma'al ardo ing bumi. Ka'ada mautia sause matine arat ayub siha atau yagasia tegese sause garinge arat. Di antam buta gambar arab yang todukul apa tapi dalika satana tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu mazkuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning kene dadi ayat di kaum men kedhe kaum to li kaumi yaqilun kedhe kaum yaqilun kang dene akal sapa kaum ya terbaru tegese kang gelem angen-angen sapa kaum. Ini kula terangno iki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi riyen lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahlilul lafzi ning gone lafaz-lafaz maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir para ulama tafsir niku taruhan pertama lafaz niku hakikat. Hakikat itu ya hakikat misalnya urip itu ya ambekan. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekan. Kita takoki misalnya tarifnya mati kuwi. Ora urip kok ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati. Salah mati ku. Nah cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung tapi nopo itu berhenti. Kemudian agama, ini ruang tenan dia. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini itu misalnya begini, sampai saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati karena yang mati itu hanya jasad.
Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka anir ruh boleh roh min amri rabbi. Jadi ini penting kalau aturaken. Sebab niku ya orang mati, makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Nganggap duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting ku cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata ada penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu mana ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Ya, mungkin latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya gak masalah, sementara ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Saya benar terus ya tahu benar. Sama tak gede ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati enggak? Enggak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu anak para nabi bisa jalan-jalan. Mulane masyhur, Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jadi Nabi malah gawe ringan, malah ape jangan orang mati ya. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib tadi napa? Perilaku napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe ya jadi Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek aku supaya para pangeran tak jalukno. Mane ndak bekum terus no ae. Selain bakat ya ono sing jalukno napa? Sepuro. Lah prop sajane kowe lah yo urip. Kayak misalnya mati saiki lah yo urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berdiri malaikat terus panjang no. Lare sampai butuh nopo? Atakoh kubro ana cara mriki sing diwaca nopo kuping ati. Nopo cara? Boleh. Enggak cara mriki. Tidak, ana cara bahasa kitab iku atakoh. Cara mriki tidak. Beneran mlebu neraka apa bukan mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida, berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Vida nak kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampeyan aja darani bid'ah. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 gol. Wah itu bagus itu peningkatan. Saya mau coba nanti blengoran gegem. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok, nah sing liya rawu wis. Kula balik diundang ra tau teko, perkara niku wis ketok ora meyakinkan kerawuh di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita. Masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah enggak masalah. Dia masih punya sentimen.
Ya, ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen dukung Nabi dan saudarane hasud. Ya gue sentimen. Nabi Muhammad tuh ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mereka jadi beda madhab, jadi ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad, kenapa orang Nabi Nuh jadi beda madhab? Ya nggak perlu, karena kalau Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik, didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad nak orang fasik didongakno disepuh, dukung beda madhab, maslahatnya ora ketemu jadi ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawe kanjeng Nabi, apa? Yang karuan dawe Nabi itu begini, sampean tak ceritanya. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang Ismail yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam. Padahal mati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya bareng munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib sholat zakat ya Nabi Ibrahim ya mandok-mandok. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa umat sholat zakat? Umatku yang bener ya ora kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula Nabi ini tak bantah, itu umat-umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak seneng debat itu karena punya akhlaknya. Cara Nabi ini kue, mana umatku cukup padat no. Tapi Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat pemenang umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Makanya kalau senang kata saya tadi di channel Abidin, sholat sedina saya rakaat. Ben Nabi Musa ketok kelirune dari sapa saya rakaat rakuan. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kulo ki nate salat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan aku Nabi Musa kulo nate. Tapi mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya tarawih kan wis piro 33 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro? 12 kok wah mati. Wah. Kowe wis gak murahan tenan kan. Tahajud itu standar piro? 13 kan. 13 itu tahajude 12 witire sito utawa tahajude 10. Witire 13. Kabeh riwayat itu 12 kan. 12 witire sito berarti 13. Berarti 3 guys kayak 20 sik. 20 ambek 13. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba diasar lho. Wis nglangkai 50 sembrono, Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak trimo guys meneng ae. Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 rakaat, 5 waktu, berarti kan itulah rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa itu nangis, lalu Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis, aku ya pengiran mayuki kaya Musa, saya nangis, gue nangis nak gue kok. Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak gue orang wali kutub ya, wali-wali dewi, dengan boleh merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kalau tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal, Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimen. Oh sering gerutu. Tapi lucunya pangeran itu seneng gerutunya Nabi Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu.
Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alamu data, pangeran gue sapal mbek gayane ini, jadi ya dibakno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal proporsional. Iku siji syaratnya keyakin nanti kasih pangeran. Problemnya kan orang kasih pangeran. Musa gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabari, kaum Kan'ani ini, jadi tiang-tiang putih. Kalau nantrang itu lagi sesuai fungsi Palestina, tapi caranya Palestina bukan hari ini, supaya kan hari ini, so tidak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang dari setelah kaum Kan'ani ditaklukkan Nabi Musa, soan neng Turisina itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan imiqati. 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan mukminalaka hatta narawaha napa jahra. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pengiran. Kita ndak bisa percaya kalau enggak melihat Allah sendiri. Gendenan pengiran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyo nabi. Ora levelnya njaluk ora pengiran. Itu fakir sambar berdet mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mate ini terus saksi sinten? Seputi jenengan kudu diuripno. Akhire pengiran diuripno. Perkarane dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, wis bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran. Kok keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae yo salah. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno wae pangeran. Ana wali nak salat iku ora tau go jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo wong salate ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki. Kena napa jenengan kok wali, padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh. Karo kae sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Tapi aja nonton iki ilmu aja. Ora terus kowe muni sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kowe ngomong. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Lan kok ora salat go guru ya ana ilmune. Mergo nek kok ngarep imame drek faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guru. Inni astahyi minallah iki wis dhewe pangeran. Nah aku sing atadan nasubidu nebab iku urung bersih kok salat kok. Nah. Mane wong ngaji ku yo bolak-balik aja ngomong ngaji. Afdal paling apik sop awal. Terus maksa sop awal maksa guri iku yo ilmu. Mbok guri ku yo ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana apa? Blas iku. Dadi wali ku yo macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku yo ora karo-karuan, cara kita anut yo ora karo-karuan. Tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha Soalnya itu sebenarnya Rabbi lau sita ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambil berdek perkara ini salah. Menisan kulo jadi gak nabi-nabinan. Jadi nabi radio wong andalan. Nah menisan depan pateni kulo menisan pateni jadi terus bar gak nabi-nabinan. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha Karo di wong tiyang goblok iku jinan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah aku sing tak ono, mane wong goblok barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ono wong ngomong pahpo keliru ben karo wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atulikuna bima fa'alas sufaha minna. Atulikuna to rusak panjenengan nek kita bima fa'alas sufaha napa minna.
Dimulai jogeman itu yang itu sok pinter. Ke pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono yo kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Wae kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane yo mau 5, 45. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon yudone. Wah iku cara kesampean jos tenan. Dadi karek 5 kan patang kan 50. Mari musuh mari matematika beda tak. 50 dikurangi 5 ping 9 karek berapa? Lah yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Ya cek 5. Kok katut Mustofa. 50 disudah 55 ping 9 karek yo. Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pikiran ya mau. Lah terakhir 5 itu Nabi Musa matur nah iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat umat. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku isi isin karek 5. Ada 5 sudah mana kan? Enggak. Lah iku sing kula lah usul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau ke bumi juga no ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora malih. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik hitung dinani mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Baz sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa afwan. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu enggak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kalau cerita kejawen, nah malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, bersama hidupnya seneng rokok. Rokok ewes kalem cung, di rokok bambu. Ono kadang dikai gemblong jadi senengane bae, bareng cokot tikus jadi bae wis mulai. Lah itu ya. Lah kalau itu gak diwo bid'ah Kang iku ngawur tenan. Nah, daerah-daerah tertentu nggih ke atas ngoten niku. Lah nek senengane dhuwit yo dikai dhuwit. Agar dhuwit ilang jare wis jujuk bae. Lah iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada yang mengatakan roh itu apa, ada yang mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, aku aja salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr yang disebut kuliruhu min amri. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus yo gampang, riwayah yo paham, nek ora paham aja peksa. Paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati
baru bangun, ngilir, entah bau bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuk wae anak mondok, bayar SPP, wae macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditegir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sholat ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep masalah. Isowa cara Allah ora masalah. Asal sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenang ngerti anakmu itu gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang ono syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Sebelum sekolah itu gak penting. Tapi aja terus nol iki. Nek mati kue ngerti. Kue saiki nganggep sujud ora penting. Ini koyo notol ayam sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi kue sampe nak mati ngerti. Diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek wis saniki jare lho ngandani terus dhisik. Ngawur. Nang Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit, ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben malah kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran lako tukun tafi ghaflatin min hada fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nak mati fakashafna angka ghita'aka tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampean pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau tak lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawun nal jahim. Pas pinter, pas wae mlebu. Rokok, itu perkara. Disebut alhaakumut, takasur hatta zurtumul. Kalla saufa ta'lamun, semua kalla saufa ta'lamun. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawun nal jahim. Pas kowe dibuka pangeran duwe iki lho. Hakikate uripem didelok sujud temu sithik boleh duwe akeh maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi maca tasbih mau ping 3 ketokno kabeh pengen uang kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tahu kangen masjid kembali 1 juta lho kula nate ngekeki dhuwit masjid san iki dhuwit kena masjid anggap ae kangen masjid aku kadang kangen kanca tak biaya 1 juta sekali-kali kangen masjid tak biaya wiling-wiling lalu keluar seneng umroh orang lagi duit kangen nabi tak biaya lah 24 juta kadang kangen konco kangen sing penting-penting mau reuni barang itu santai kok reuni barang baca SMA itu sobat ditakokno kabeh mek pangeran tapi kalau orang ngaramno jero-jero senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak pernah nangkep kabar eskrim yang agak viral sih kena bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pengiran sing penting ya yang pengiran iku mergo iku sing mbok pandang ning akhirat liyane iku ora ono. Nah, tapi rom iku sok. Fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma. Lalu kalau niku kadang yo kecewa tuh, mulai masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaid, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, ditanya di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaat bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa ruqai'atun raqa'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rakaat kecil, bukan rakaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakai, senyangon wakai, senyucuk wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kan?
Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben damari sampe pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latih roh kunal. Aku kula pengaruh kula kathah karo nulis gaya-gaya nang mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting dadi maksud ben dilingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean iki biasa tak latih. Soal kula mulang yen wajib wong alim wajib mulang. Lah terus sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik atau jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene. Kenapa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki mijik goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter banget soben. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, sing ngecat. Belum nyifati HP wis kuras. 10 menit rabar, nyifati pangeran sing gawe dekne mau muni. Sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabi ini aku tak nerakan. Untung nabi ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api ane ra karuan ngono ku yo ape disapaati bae sing gendho-gendho ngono ku yo. Malah ben nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi ada dawal. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluk jenengan. Dadi kok piru-piru lah wis pokoke tau muni ada dawal. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Jadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada qul. Ya aku saat iku wis luar biasa asline. Mulane normale kula mlebu swarga ra delok. Tapi swarga iku fadhile pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu an-nasulyamun manusia itu turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah apian. Ya bergawe di Barno, golek bojo di Barno. Butuh koneksi pejabat ya di Barno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia be pangeran yo di Barno. Nyatane yo mati kok darane terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuhnya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuat ini, tapi pangeran yang membarno. Tapi kesum benarnya akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Mulai muji dia ngarwanin rokok sak itu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting maca toko tas. Mane kula suwun teng dunya ku wiling-wilingan Kang mbok pira kadare tau sungkem ning pangeran. Wis puh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat ini fa subhanahu wa ta'ala tumsuna wa khina tusyukun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji. Nanti disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Wong sakniki ngene-ngene iki serapah ya, Bang. Kiai kados kula nu serapah iki. Terus mergo wong sakniki jabatan itu penting, uang itu penting ngene. Wong kafir ora ana duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte, mergo ngerti duit itu penting. Copet nganti copet, yo mergo ngerti duit itu penting. Lah nek kowe kiai kok ora duit itu penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyak lho iki, biasa mau. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti napa. Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lha terus kowe kiai kok ngomong, duit itu penting. Lah kiai kok ilmune mok tok ngono iku kembarane jake. Nek muni ngene, tahajud itu penting. Apa meneh usul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane dari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Ki coba gawe ilmu sing wong fasik wae roh koyo kowe.
Kok kowe ngomong ilmu penting, apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lha kok fase karo yo ora. Lha kok ulama melok ngomong ngono. Sing ngomong ngono wis akeh, kira usah melok ngomong. Yo mau lakoni ngono ae. Tapi gue ora roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak provokasi uang anti. Seneng bener. Geman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sing yastariku ma'akal fusak. Jadi mau misalnya, gue muni ngomong duit penting. Saya kira takoki. Copet nganti nyopet mergo ngerti ya. Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus gue jadi kiai. Buat hasil jalanan gede bisa. Terus ngomong duit ku penting. Keliru sih darah duit ora penting. Sing bantau wong ngambil sapa wong ora kabeh nak duit. Ya ngomong ngono ya ngomong lagu hiburan. Tapi itu ya cukup terus penting meneh zuhud. Matem ra salam tembak malah loro. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Yen cara ilmu hakikat sakniki malah mati. Jemben kok Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ritoaka fa basorukal yauma. Ada kata ulama sing seneng mati, ya dianggap mati ku menuju alam hakikat. Mulane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis, dene metu ngamuk. Murid beto, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah kok tangisi, murid beto. Ayo nang nari. Nari akhirnya mana darah ditarian Rumi ditarekno pas gurune ape mati ya supaya jajal rapopo nak rada kok ngedian tapi mazhab seperti itu ya ada jadi mazhab ke situ Jalaluddin Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ajarkan seperti itu nanti donga ya Allah jadikan hari-hariku baik wa khairu ayyami yauman alqa fi dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku wa khairu ayyami yauman alqa fi hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa sing wedi mati yo ana ilmune. Sing wani mati yo ana. Kok kowe ora rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare kowe mati pokoke. Ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kalau berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngeten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin itu doa Rasulullah masyhur. Apa maj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Mulane bener wong ulama ono bajingan begudal mati. Saya iki mayit iki. Wonge meneng kabeh. Saya iki meneng. Ayo muni saya. Nggih, Pak, saya, Pak. Bareng do gerbang saya apa jare iki ini. Yo saya. Karo kae mati ora zina, ora maling, ora ngerampok. Nah dene urip. Gak saya mergo iso maling. Ora. Berarti mati dadi saya tak dadi elek. Saya lek marung ngalem-alem ora mati fase kelas saya iki. Iku ana ilmune, mergo mati iku rohatan nimbuli sarin akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya Pak jenengan ngaji kula, anggap aja sampean ngaji kula itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah ngaji tawadhu. Kula ge tawadhu. Aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Gosok sampean mek aku lo sowan kula. Lho kula wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke anggap apik napa. Cukup anjen ngaji anjen ra iso lho suudon ku haram. Suudon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno. Allah niku zat sing luar biasa. Gampang. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Syaroni.
Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah, maka pasti masuk surga. Karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur kata hadis, inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzulqa'dah. Ya mulai Dzulqa'dah itu hijab haram terus atur. Mulai begini Dzulqa'dah panik ngamal nopo mawon sekolah lakon itu masuk mulan. Sampai boleh kitab pesen teng Surabaya, mau boleh teng Jogja. Terus pokoknya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dingendikan Allah minha arba'atun nafah. Terus wonten tiyang sing ra dipopo. Terus ora dipopo. Modene iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara mriki apa pelana. Pelanane apa? Jaran. Gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kulo tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Udah. Kulo pelanane kulo. Apa ada bisa dicontoh? Cangkemmu pengiran dia duit. Oke, Allah disalah Musa. Kira usah ngono. Aku itu seneng ambek pujiane cah iku. Aku itu nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau itu nak wiridan gini ya Allah. Kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatu. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan. Bukan Nabi Musa. Dicoba. Kau taruh syariat di sat. Jadi Nabi Musa model katus MUI yang bersesat ya. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya bukan pangeran ya kalau apa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lah yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap yafalu apa mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh. Menauzubillah nopo. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh putri Allah ya saiki. Nah caranya piye sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate. Yo mulai saiki, mulane ngaji wa min ayati Allah oleh duit ya ayati Allah kowe mau turu ya ayate lho turu ya angel tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja pon sampean hebat tenan saiki turu iso ta ora iso turu makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiyang Mu'tazilah. Wonge alim alamah, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah ku sing gawe amal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh. Suatu saat ana ulama rada kiai, dia anak ayu. Mbok piye critane ditawa-tawakno mbok piye walhasil dirabi mbek sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli, wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takut. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya,
Yo baleni sakniki, kan sampean sing nentokno iso ora ini. Yo ora iso lho, jare iso. Wapok deh, jadi dia ahli sunnah gara-gara dia sombong gamen. Jadi ya orang tobat berurusan seks yo. Semenjak itu zaman Sari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Nggak sawi ya rodo Mu'tazilah, ya rodo ahli sunnah. Itu ahli sunnah gara-gara hubungan intim. Jare saged, wah iso. Jare kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ono ra iso bareng. Masyaallah. Lane bolak-balik untuk bari berkowong ayu, wong elek obat wong angel. Si wong ayu cek mandine. Lah wis pasare kandhani ki iso kowe ora ngantel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Bos. Rapate ayu nek ngajak umroh gak nyawang kabeh. Mana ayu ku ya kadang penting nak ngajak apik lho ya. Nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati ini ku anggap mawon selain du iman ya di ngertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarahunal jabe. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayat kowe turu yo ayat kowe golek duit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Nah, ketika Imam Ghazali fakul ma fil Quran ta'arufun minallah kabeh Quran iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah iku hak. Ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarahun nal jajah. Mane rom kudu saiki. Paham ya, mengko bar ngaji langsung salat rong rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Ngertos apa kowe muni pun ngertos. Bar salat yang mending pun ngertos. Mbok bar apa neh pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Kok hakikat dunya niku sebut ini Allahu alladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mek pangeran ku mok li ta'lamu supaya kamu tahu annahu ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku zat sing wa kadang anak kiai dadi kiai, anak kiai ra dadi kiai, kok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ra sida kiai jatuh. Mbok sing anak kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Mok ben li ta'lamu annahu ala kulli syai'in. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya molak. Mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainahunna urusan langit bumi kabeh digawe variasi digawe macam-macam mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Ojo sampai kita ngalami pas kowe roh pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane alhaq mutakasir itu juga waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala ta'lamu na ilmal yakin pas la tarawunnal kalau nak baca ayat itu ya nangis tenan. Kalau nak terawih ayat itu digebut kadang kalau ya tersiksa. Kalau bumen tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fase niku bumen. Nah kalau niku pun boten saged. Mergo paham lho. Omne sing iso gebut bareng. Kalau gak seneng makmum perkara ini nak takoki pangeran. Hak wong lagi tafakur kok rukuk. Namun diajak rukuk. Lan aku salat piyambak kan ndak ada mikir bareng apa. Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai badha isya ngantos subuh. Mok sak ayat. Niku pintu adzibum fa innahum ibadu. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai badha isya ngantos subuh. Sak ayat. Saking usule Kanjeng
Wis kowe sak ngarang. Iya guys. Webet mending khatam. Doa hasil itu. Gambrak kan. Wah. Paham ya, jadi ini kalau terangno kena opo kalau ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelamat umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben gue kenal pangeran zaman ning dunya, sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara gunal, jahim pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mun kula terus nang wa min ayati lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama langit wal ardi lan termasuk ayat Allah yo ngadepi langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah bi iradati tegese lan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa sapa. Wis sing jelas tanpa sapa yang kita lihat. Bono sakane ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin tarona ora usah sapa yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ono tapi nganggo sistem antariksa luar kono lah pokoke sementing ora kena didel summa idza ta'a mangkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh jawatan lan sapanggilan minal ardi saking bumi ya ayan fuha gambaran ton niyub sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala trompet pokoke opo ya itu namanya apa trompet trompet kalau trompet kemerdekaan lah orang tahu oh sangkakala semprong ya seru kan trompet. Kalau nanti mau kitab Sarah Ikhya itu kitab Ithaf nih. Ini gua apik tenan kitab ini. Kalau nanti mau ngeten logika. Karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara soikha itu suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa hancur. Itu teorinya dari beliau itu. Dia pernah gaya simulasi kados gedung misalnya ditutup di kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngertos misalnya gedung ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacanya kan saged to pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat kalau padat itu yang nggak terjangkau tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa makanya Israfil merusak dunia itu hanya butuh suara makanya pakai apa? Pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono lama sih mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadah BPKB lho. Lan kula niku ora pati seneng diutang. Kula niku asline ya ora pati sugih. Kadang-kadang ya kepen koyo umumnya kiai di bisnis, tapi tak ngenangan itu terus saya mikir ngaji ku sopo, terus di tanggal lebaran kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang di tanggal, semulanya terus piye, kiai ini berdina mah tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa, murah, buat di tanggal ya ramulang, buat di tanggal ya doa. Jadi orang ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara. Karena suara itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Mulanya itu sirinya kenapa Israfil itu cukup pakai nopo sangkakala yang fuka gambar Antonio sopo Israfil visuri ing dalam apa sangkakala libasi krono terjadinya tangi songko minal kuburi sange kubur libasi krono tangi minal kuburi sange kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh tasrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Fakhrujukum mongko metu sira kabeh saking kubur bidak waten lawan mosa panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat Allah Taala. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Wong roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi.
wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu. Lumayan rom zaman yang biduan kok kenangan jeneng dunya napa? Jeneng napa? Dadi sebenarnya disiksa pun roh riyen Gusti kula zaman tentunya pun roh. Dadi ana bukti nak. Apa butuh kula sertifikat saniki nak rom. Wis sertifikat pangeran rom tenan nanti bener roh pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam kok roh nggih saiki napa roh nggih. Saiki aja sombong. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala walahu lan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae samawati kang gambira langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawa mulkan sami apane kerajaan iki sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten iki sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kiroah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ada yang Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki. Miliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudakan. Liyane Allah kagungane Allah. Cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mungkin unatik sing nurut. Dan ini nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwa ya tuwa, ora kepen mati. Ya mati. Lan Allah ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki boten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Boten nyatane mati. Akhirnya nurut to ora pengiran? Nurut. Nah itu maksudnya kullu lahu qanitun fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik orang nurut pangeran, wong kafir orang nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora kepen mati, ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mari awak dawuh napa kullu lahu qanit. Mari awak nate duka ngendika ya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apa? Mana kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa dawa wa ala tiap tahu kang ngawiti sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa supaya itu mongkon balan sapa wa taala ing al khalqa. Kadha lagi sausi enteke anas to sausi matine anas. Wa ti ada. Wa ti adatul khalqi ku ahwanu kul ringan ali ing atas ya Allah. Binagat dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materi ini. Mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satene baleno perkara iku ashalu luwih gampang ilahi tinimbang ngawiti syekh. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mengkutari al-batu lan i'adah memulai dan mengembalikan inta wa mubya wa ta'ala itu sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing ora ana iki yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita, cara pandang kita nak galekno luwih gampang. Mana nopo bin nazar ilama indal mukhatabin min anna ya adatasai azharu minib tidak. Walahu lan iku kagungane Allah sarasan al-masalu utawi sifat al-ala ingkang luhur. Fisamawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ya tegese te Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya te sifat luhur fa annahu la ilaha illallah. Garis pokok roh mulai saiki ke falam annahu la ilaha illallah. Roh tenan mulai saiki. Bahwa Jawa wa ala aziz zat sing menangan fi mulki ing dalam kerajaan Allah al-hakim zat sing bijak fi khalqi ing dalam penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi wa zinata arsyihi wa jalla kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi wa jalla kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi wa jalla kalimatihi subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata arsyihi
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi.